Cek kok ngapa dulu pit kok. Oh, oke, okay, pite tek cek sit ya. Ayo monggo, Kang. Gelem ya 200 ke. Ora gelem ya wis ana gawa bali bae. Lah, ya jujur semeno lah. Ya serah apa, Kang, ngono lah. 200 wis. Entuk. Ya sudah, Bro. Ya. Cinta, Kang? Ya. Deal ya? Deal. Mas pite nang ndi? Mamas pite depalak nang kulon desa kok. Pisane. Anu mamas wingi ora duwe dari pite sing dijaluk kok. Nang kok ora ana dalang-alang nang kaya kuwe. Kenapa wingi pite depalak kok? Wani-wanine kok. Mayu mas parani bae siki. Ah bocah mas nang anak. Iya kae yang. Ora mungkin lah mas bocah kaya kae wong ganteng pisan kok. Ya wis lah nyong ora percaya karo kok. Nyar bali ana kok mudun aja kesuwen. Tuh pite ilang malah. Wis pacare ninggal lunga ora percaya maning jen. Tuh nasib. Arep udan, Jan. Kopine reteka-teka, wis lang abati nang sawah, dewekan. Nah, Jan, las temen uripe iki lah. Kaya nang kota lho uripe. Sine wong lanang wadon tok mungkin nang desa malah isine mung merap kreputen. Jan. Hei. Nah. Kang diri ka? Kae mingi Kang sawah met gedeng ki lho. Terus kepriwe kabare pite ku maring ndi? Wis ketemu apa urung? Urung kok. Malah diputusna pacare. Padahal gara-gara salah paham. Yo, sisa berbahaya, Bro. Nyatane menungsa kuwi enak sing ngatur lah. Ya. Kok jenangis. Ya Allah. Dan kayaknya aku mau pikna kok bahwa kita lu tolong orang ada kaya orang ada tolong aku. Gue ceritanya pertamanya lu ke priwe pertama cerita awalnya lo ya anu kan ap kaya ngomong anu apa kalau pacarnya marah nih mingana ming premane bahwa kue nyong gapalak terus apa orang percaya malah jere kue udu darani udu kae premane padahal kue malah badannya orang percaya terus lunga pada dunia. Oke nyong anak kenalan lah badir lah sinta yang bantu permasalahan eko ya insya Allah ya dadilah. Jadi beres masalahnya. Nek kita tak hajar sisan, nek kayak salah tak hajar sisan. Ya terima kasih banget deh, suwun banget deh, ming jenengan. Ya pada ngetok kenal lah ya, batir nyong. Ya suwun banget deh, bantuannya nyong juga buktikna bahwa udun nyong sing salah, anu kaya sing salah paham. Nyora pengen rasa salah ya, mingkai.
bahwa nyong kowe bener-bener tapi nyong wis ora bener-bener seneng mingkae dari pengen bubar kan ya bubar ya wis ora apa-apa penting buktikna bahwa nyong ora salah ya. Ya wis gampang ngesuk tek ngabari batire gampang lah masalah gue lah masalah sepele iki ya ya wis ya nyong adol gedang ge kok. Ya, ana hati-hati. Ya. Yuk, bareng kan. Yuk. Duh, sialan ana masalah maning. Jawa preman kulon desa wis tobat malah ulah maning. Sialan ngori. Kok ana bos gaok. Wis sore kudu gulis ngomong ming bos gaok ya. Ngesuk nek ketemu kudu hajar.